Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dendang Pak Kati. Apa, Pe? Apa? Anu apa iki? Pikirah endi? Pikirah. Masak ya? Tole. Gita. Le, sini le. Sepi ya nan. Sini le. Apa? Bingungnya apa? Sopo? Sopo? Apa? Bingung kali. Endi? Mek kakak ya? Mek kakak le? Necu. Apa? Pak Lan endi, Pe? Pak Lan. Pak Lan. Nendi? Pak Pelan? Mosok? Pak Kadi to? Pak Kadi Pak Pelan radio. Maghrib iki. Silih dulu ya, sini le. Sepil kamar duta. Kati. Be. Cek nyapa? Wonge wis ngindangi dong ya. Urung. Seko tak jak telepon ada angkat tak. Pak Kati. Oh, weteng. Masa orang ngindangi, Be? Pak Pelan. Wes. Nang omahe kono. Rumah sakit ya? Enggak, nang omahe kono. Mah kene to? Kono. Saiki ke rumah sakit to? Oh. Po. Ora enek wong Pak Pelan. Ora enek. Enek tuh, detak ngono iki. Turu ya to. Masak apa, Be? Alah, masak iki. Ki mau? Gremes ae, Be yo. Gremes. Pak Hati tuan. Awane wanyep, Be. Awane anyep. Sing ketok kayu sapa, Bebek? Ketok kayu kuwi wong Rebet. Rebet? Heeh. Ayune Mas Hamda. Heeh. Greme. Cio. Oh. Nyoba nesu kok. Ajak mahlor. Sek le. Namanya di mana? Padang. Pan. Gitu, ya Be yo. Tempakne. Ora iso e? Iso Be yo.
Karena mandi keturun kan. Yang pundi Pak Di? Ini di luar kan. Yo, Monggo turu ngendi? turu kono. Bengi ya. Maneman pek ora turoni. Hah? Maneman ra turoni. Serene apa-apane. Heh? Serene. Demi teh. Heeh. Kok asline ora nek demet pek aku urung tau dideni pek ning kono iki. Wah, Urung tau blas. Nek mandan nang kono banding terus kan. Ngendi Pak Di? Nek sampean tau dideni pek? ora tau dene apa? Belas urung tau pek? Blas. Ukur jarene asline ora enek pek yo. Ya. Aku bae urung tau pek dideni omahku. Ah, Jenenge wong nek medi urung tau maneno. dene yo ora enek. Ora enak asine yo. Heeh. Kosek to. Rene asik to diluk. Nesu. Yo, Enggak, apa Di? nang bendi. Jak ngalah ra. Nesu. Nyapa? Nesu. Jak balik. Oh. Yo. Ngalor sik aku, Bek. Waktu. Wis garang iki. Ada jagongan ya nih. Ya ini maghrib yo. Pulang nih. Ajak ibu terus. Itu namanya gak boleh. Ya, Kun. Sampai kapan toh kayak dulu? Sampai kapan jarum? Ini apa? Jarum. Dulu ya. Tah wah temen deh. Kok pakai pakaian deh.